alasan kowe piye liyane mesti dadi duka. Iya. Mboten piye, Pak. Lah ngopo? Lah, Pak Seno kan lemunggal sinden ken berkembang. Ngaten to. Lah kula nggih mengembangkan diri ya. Apa lah apa ngono dadi artis bintang apa ngono dijajal ngono lho. Dadi artis bintang apa? Iklan. Wah. Obat tumo. Wingi wis tak omongke. Sampo to? Obat tumo. Sampo. Iya, ya wis. Obat mumet. Nek ndase mumet kae nganggo obat kuwi ngono kuwi ceritane. Ya wi mergo dhewe kok, Pak. Mergo ndas-ndasan kuwi terus aku dari kon iklan ndas-ndasan. Aja sok muni ndas-ndasan to. Ndas ki basa kasar. Nggih, mboten pareng, tapi mergo niku. Terus pada ngerti nek basa kramane iki mustaka ngerti. Saya suwe aja saya kasar ning engko ndak dikira kae ro Pak Sino ora dituturi basa. Saya alus. Terus kowe bali basa krama sing alus terus ra payu. Ha iya. Mergane wis rating pentalit meneh omonganmu dadine malah ya mboten napa-napa, kula mboten payu nggih pun siap kula niku kompet napa-napa nggih mboten napa-napa. Ngono lho, dadine kan kathah sinden-sinden napa berbakat niku nggih kathah. Kae lho sing lagu gendingan kae lho. Heeh. Monggo ngekeki dit 500 ya tak balekke wong Alisa ra iso. Oh nggih, jambu napa? Jambu alas. Anu gending kembang jambu modiar kowe. Pamularse. Heeh, ladrang pamularse. Dawah gending ladrang kembang jambu. Langsung pucet raine Elisa. Iya pucet. Piye tok tampani ra 500 ah. Balekke wae Pak, balekke mbangane mlethek ndasku. Matur sembah nuwun. Ya. Agem para mbak-mbak sing wis mbuka suasana ana ing limbukan iki ya, Nok. Ya, sowan menyang endi, Mak? Sowan menyang Merti Desa, Kelurahan Pojok Sari, Kecamatan Ambarawa, Kabupaten Semarang. Ya, ana ing RW 05 Rejosari, Nok. Matur sembah nuwun. Dene padha kepareng nimbali karo awake dhewe. Ya, janjane ya wis ancang-ancang taun dek kepungkur ning awake dhewe ora duwe wektu. Ya, kejaba saka kuwi ya isih ana kekurangan. Ya, ngono ya, Mak. Matur sembah nuwun. Iki wis sisa sowan ana ing papan kene. Ya, awake dhewe ora ana atur iki wajib diaturake ngersaning dat kanggo reweng dat. Muga-muga Merti Desa ning RW 5 Pojok Sari Ambarawa iki ya bisa tinampa dening ngesaning dat kanggo reweng dat apa ingin dicangka dening para masyarakat bisa kaleksanan sing digayuh bisa dilurusake dening panguwasaning Hyang Maha Tunggal ya na. Amin. Pinanggih ayem tentrem rukun macinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane tetunggalan manunggal bangun Desa Pojok Sari Ambarawa kene na. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Para bapak-bapak panitia percaya karo awake dhewe. Ya sak kamat-kamat kok dilalah. Iki mau miturut kabar sing tak tampa, ya utawa sing wis kelakon nalika rawuh keneng sudunge awake dhewe nyuwun lakon Semar Mbangun Kayangan ning gandeng eneng Mbregas wingi wis dilakokake terus iki ganti lakon no. Ganti lakon sing urung ana seminggu tak gawe. Iki wis akeh sing padha nyuwun Bagong
bangun desa. Jane ya ora ana kuwi jane. Iya. Mergo tak gawe dadi ana. Ya syukur mak. Ya mula lakon-lakon ki tak cateti kok ana. Ya. Karya-karyaku ki tak catet Bagong gugat, Bagong takon bapa. Ya, Semar bangun SPBU. Ya. Ana kuwi pokoke engko terus kesokan bensin terus kobong. Terus bubar. Heeh. Ya ora apa-apa ya mak iya. Pokoke anggere ana sing nyuwun awak dhewe nyaguhi. Lah kuwi dadi pamecut tumraping awake dhewe kudu iso gawe, kudu iso yasa. Monggo pendak-pendak nek gawe aku ya wis nang ngisor blencong ngene iki tak jejerke. Dek emben nek ora kleru urung ana 2 minggu aku gawe Bagong bangun desa ya ora tak pikir saka ngisor munggah terus tak jejerke nggone Bagong terus rancak tekan Padang ya. Dilalah kok akeh sing seneng, akeh sing tresna, terus akeh sing nyuwun. Ya wis syukur dienggo kasanah lakon tumraping pewayangan ya, Nak. Ya. Ya gandeng kene akeh para pepundhing dalang kula nyuwun pangapura nek lakon iki sajake ora ketemu nalar utawa kurang pas. Mengko suwe-suwe bakal saya kepenak. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Ki akeh sing padha rawuh. Iya, dasare pinggir dalan gedhe. Ya. Ya iki sing jenenge wayang kolaborasi ro trek gandengan ki ya iki. Iya, mergane engko dilongkas wuru-wuru. Iya, iki we mesa. Kadang kala ana sing mangan dalan, panggunge mangan dalan separo, mongko dalane dalan provinsi ora iso ditutup. Iya. Wah, ramene ora jamak. Nganti kadang kala sok nyemelangi. Ya, matur sembah nuwun. Pokoke monggo dipun upakara bab kerukunan katentreman lan kamanunggalan menapa kemawon kedadipun upakara mergi tumrap kula kanthi kerukunan menika ingkang ngawrat dados enteng ingkang abot dados enteng ingkang ngawrat dados gampil dipun junjung ingkang angel badhe gampil dipun petang menika tumrap kula ngaten ya nek siji-siji le mikir ora bakal kelakon nek bareng-bareng le mikir bakal kelakon ya nggawa komplit saka omahe awake dhewe gamelan wayang sound system pengrawit warga laras pesinden ya pesinden kok nganti 10 ki lho iya ya ora apa-apa ngaturke karo para lenggah dasare kene papan lenggah ya biyen tau ana tepungane bapakku sing akrab ya kuwi Pak Japar oh iya lenggahe nang kene. Anake sing nang Jakarta ya dadi kancaku SMKI. Oh, Mas Dwi. Oh iya. Dwi Nduwer. Heeh. Kok Dwi Nduwer? Pertumbuhane gigi terlalu panjang, no. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Saiki nek aku pas ning Jakarta mesti methuke, mesti ngetutke mula bengi iki ra iso cuti ming 5 WA karo aku. Selamat bertugas tak pantau saka Jakarta lumantar streaming. Ya, ora apa-apa ya, Mak. Iya. Ngaturake panuwun karo Bapak Bupati Semarang, bakal wakil bupati lan sedaya kemawon saking pemerintahan ingkang sampun kepangrawuh. Ya. Mugi-mugi sageta dados lejar penggalihipun, no. Ya, pancen ya ngono. Karo diwaca nawala sing pirang-pirang, ya. Saka sapa? Ki malah maringi sandangan bathik ya matur sembah nuwun ya iya ana sing maring ki mau tulung Bro ki nek ora tak aturke engko ndak gelo sing peparing karo awake dhewe ya mergane iki saka penggemar sing duwe cacat ya wilujeng dalu kula kaparingan asma Jati saking galeri seni Jati Art salah setunggal fanipun Bucangik wonten medal menika kula ngaturaken lukisan saking kula ugi rencang-rencang paguyuban penyandang disabilitas penyandang cacat ingkang dipun asuh kalian Bapak Insinyur Ari Prabono Bapak Kecuk mugi katampi lukisan menika matur sembah nuwun gending karahinan oh iya saka galeri seni lukis bakar lemah ireng Bawen oh iya matur sembah nuwun tanpa pepindhan iki nok wah luar biasa ya apik ya Mak kok kaya udu raiku ya raimu ngono kok kaya
Ya ning pas kok no. Iya. Ya mung untune. Heeh. Ya ora apa-apa, arang lukisan ki ora bakal iso padha. Tak pajang no. Matur nuwun kagem para kencang-kencang paguyuban penyandang disabilitas, penyandang cacat ingkang sampun paring kenang-kenangan dhateng kula kados mekaten menika. Sembah nuwun, sembah nuwun. Ya. Matur suwun ugi ingkang po sami rawuh no. Iki akeh banget sing saka Njaban Rangkah. Ya. Saka Muntilan, ya saka Magelang padha rawuh mrene, saka Temanggung, saka Nggogek, Kopeng kono ya do rawuh mrene. Ya matur sembah nuwun. Merga tresnane karo awake dhewe. Wingi ya bar sowan mrono saiki padha diluruk tekan kene no. Ya. Matur suwun ya Mak iya. Menika ugi saking Bapak Yohanes Wiratmoko. Waduh. The Seven Stone. Batu Alam Padangsari Banyumanik Semarang. Nyuwun tembang Grajakan Banyuwangi ingkang nengkar Mbak Ayu menapa inggih Mbak Ayu katur rencang-rencang PBKS Semarang Raya matur sembah nuwun. Iki mau nyuwun karahinan. Oh iya. Diaturake ya Mak iya. Karo iki uga ana sing nyuwun lumantar nawala uga ya. Sugeng dalu nyuwun tembang Lamis, aja Lamis po Lamis. Sing nembang sinden paling gregetke nika Mbak Elisa. Oh iya. Saking fan berat bucange nanging super berat kagem Elisa. Wah iya. Pak Joko RS Paru Solo 3 jimat sekedhik kagem Mbak Elisa jenengan boten sah. Oh nggih. Nyanya. Ya aja ngono kok ya. Lho aku nyatane tak uncalke iki men padha prisa kok no. Ya. Aku wis diparingi panitia akeh kok. Iya. Matur sembah nuwun tanpa upama. Terus iki ya ana sing lumantar apa jenenge iki WA no? Ya. Sapa sing lumantar WA? Sik tak deloke ora sak kesusu ngono. Alon-alon ya. Ana sing nyuwun langgam rengu. Oh iya. Saking Hongkong. Oh iya. Sing nyekar Mbak Agnes utawi Mbak Tiwi. Oh iya. Menika sampun dipun transfer ya. Saking Hongkong senilai piro iki? 3 juta. Aja engko tuna sing nampa transferan. 300.000 ya. Eneng rekeninge Mas Indra Andi Sanjaya sing ngasta utawa sing ngurusi bab streaming. Oh iya. Matur suwun. 300 apa 3 juta? 300 iya. Matur suwun Mak. Ayo alon-alon diaturake. Ya, ngaturi sapa sik? Ya gandeng sing disuwun bintange Mbak Elisa ya Mbak Elisa jumeneng sik. Ya, monggo Mbak Elisa. Elisa Orkarus Alaso. Ya. Ndang. Matur suwun iki kepareng rawuh. Iya biasane sok ana alasan werna-werna ning iki gelem rawuh. Iya. Alasan apa to, Pak? Ha wingi nek winginane sadurunge bengi kae jane dikersake sing di omah kowe ya pas izin. Aku ya terpaksa supaya ora kokean omongan. Elisa pun ndi, Pak? Elisa ndilalah kok drop. Aku ngono. Kaya dimugake lara lho, Pak. Lah terus piye lek Kan alasan? boten. Nek aku alasan kowe piye liyane mesti dadi duka. Iya. Boten piye, Pak. Lah ngopo? Lah Pak Seno kan lemunggal sinden kan berkembang, ngaten to. Lah kula nggih mengembangkan diri ya. Apa lah apa ngono dadi artis bintang apa ngono dijajal ngono lho. Dadi artis bintang apa? Iklan. Wah. Obat tumo. Wingi wis tak omongke. Sampo to? Obat tumo. Sampo. Iya, ya wis. Obat mumet. Nek ndase mumet kae nganggo obat kuwi ngono kuwi ceritane. Ya wi mergo dhewe kok, Pak. Mergo ndas-ndasan kuwi terus aku dari kon iklan ndas-ndasan. Aja sok muni ndas-ndasan to. Ndas ki basa kasar. Nggih, mboten pareng, tapi mergo niku. Terus pada ngerti nek basa kromone iki mustaka ngaten. Saya suwe aja saya kasar ning engko ndak dikira kae ro Pak Sino ora dituturi basa. Saya alus. Terus kowe bali basa krama sing alus terus ra payu. Ha iya. Mergane wis lating pentalit meneh omonganmu dadine mah. Ya, mboten napa-napa, kula mboten payu nggih pun siap kula niku. Covid napa-napa nggih mboten napa-napa. Ngono lho, dadine kan kathah sinden-sinden
berbakat niku nggih kathah. Dadosnya nggih saged nanti gantian generasi-generasi berikutnya seperti ini Mbak Dila ini juga generasi selanjutnya sesuk kan iso meneh Pak. Makanya kowe selalu tak belajari to, Sa. Nggih. Ketika kembang itu mulai mekar itu akan indah tapi ada saatnya dia akan layu. Betul sekali. Bersiap ngono lho, bersiap. Dadi wong terkenal ya kena ning suatu saat akan disusul karo wong sing luwih terkenal, awak dhewe wis kudu nglenggono. Bener. Pak Seno ya ngono ya. Iya, suatu saat ya bakal ngono, padha. Ya suatu saat bakal aku ya ora payu sesuk. Ya. Nek ana regenerasi yang lebih bagus lagi kita harus mengalah, kita harus merasa bahwa itu memang lebih bagus. Semakin bagus dan semakin bagus. Lah, ngono dadi ora gelem mendak ki ora apik. Betul sekali. Ngono ya, Mak. Kudu nglenggono. Ayo atur panuwun karo para bapak-bapak saka Pojok Sari Ambarawa kene. Nggih, kula ajeng atur kudu alus ra iki. Alus. Kula ajeng atur panuwun kagem bapak-bapak ibu-ibu sedaya ingkang kagungan kersa wonten mriki kagungan hajat merti dusun dene sampun nimpali kula kalian panjenenganipun Kiseno Nugroho ingkang minulya jagat. Kok kaya wong pekok to, Sa? Konak lho jarene. Sik tak ajari ngene. Nuwun sewu, pedhot sik. Basa Jawa ki patah-patah aja kula mboten ingkang matur mboten. Selalali aku ngampet ya, Pak. Ngampet. Engko ndak selak lali, kosakatane selak lali. Ya kudune diapalke kaya. Oh, alon-alon. Piye carane? Ya punten dalem sewu ngaturaken panuwun dene sampun kepareng nimbali kula. Upamane ngono lho iki men. Kula menika jenenge iki mugi-mugi merti desa wonten ing Pojok Sari Ambarawa mriki saged sempulur lan tinampi ngersanipun Gusti. Menapa dipun bejahaken ngono. Bejahaken apa? Bejahaken dengkulmu. Apa mau ngomong apa? Kirine ingkang dipun kajengaken saged kasembadan ngono. Oh ya jejal meneh ya. Ya. Apa-apa wektune dawa. Aduh. Matur nuwun teteng bapak-bapak ibu-ibu ingkang sampun ngersakaken kula sowan wonten ing Rejosari menika. Pojok Sari Rejosari menika dene kula katimbalan kalih Paseno Nugroho mugi-mugi ingkang dados pangajeng-ajengipun pangajeng-ajeng sedaya. Pangajeng-ajeng. Ora pangajeng-ajeng. Anjing-anjingipun sedaya. Anjing-anjingipun sedaya saged kasembadanipun. Lan saged langgeng saged sempulur lawas-lawasipun. Salami-laminipun. Luar biasa ya. Seneng aku nek kowe iso basa krama alus ngono ki aku seneng. Ora ngisin-isinke meneh pisan. Iya. Nggih. Ngono ya, heeh. Aku ngisin-isinke tenan biyen pertama kali ki melu nyinden aku ki disuguh anu daharan ngono ya. Langsung sidane Mbak. Wis dikon madang ayo. Waduh, aku ngono wis. Ya, biasane sing anu ki seneng Pak nek daharane entek pangane ora didumok, ora dimadang, ora dipengan malah sedih. Nek nek dipangan langsung, "Mbok niki gula teles nggih." Langsung aku ngono, dadi tak entekke sisan. Seneng sing duwe gawe. Seneng. Ning ya ora sok nggarapi lho sing di omah. Pripun? Ha dek wingi kae ning anu kae. Oh suwe kuwi sing wingi kuwi sing muni arep ning mburi. Sing suwe aku kelingan lek do nyugondoke separo-separo kae terus tak unekke. Pak iki nang kene iki do ngopi teh silite ana silete yo. Metune ndoke kok separo-separo. Alah ngono nganti sin aku. Ya kan saiki wis ora ya. Saiki wis mulai temata. Nggih. Saiki mau didhawuhi karo bapak panitia. Nggih. Kowe ngaturke durpres kae ning kono kae. Oh, enten durpres. Oh niki durpres to? Iya. Oh, kasur. Oh ya mantap iki. Masih di durpres ra, Mas? Landi iki ne ana angka-angkane napa-napane niku mboten wonten. Gandeng mau jane sing disuwun nggon gara-gara aku ya lali nek lakon iki lakon terus bar limbukan terus lakon terus. Soale ponakane wis metu terus saka sore. Nggih. Mula apike durpresi ya ning limbukan iki. Oh nggih. Niki panitiane pun nggih. Keturan saged apa minggah
wonten ing niki bangkong niki. Heeh. Di anu tok tembangke sithik. Oh, nggih. Karo Bapak panitia men samapta. Ya. Nggih, niki Engko bar tembang. tetembangan diteruske ya Mak iya. Nggih. Karahinan apa jelamis wau? Anu sakaremu iki ana sing nyuwun aja lamis. Oh nggih, Ah, jelamis. bawani. Ya, ning aku Ya. rapal bawani. Ora apa-apa nek kowe sing rapal ora apa-apa. Iya. Kaya wingi ana sing nyuwun lagu apa jenenge kae? Kembang apa kae? Kembang napa? Kae lho sing lagu gendingan kae lho. Heeh. Monggo ngekeki dit 500 ya tak balekke wong Alisa ra iso. Oh nggih, Dawah. jambu napa? Jambu Dawah. alas. Anu gending Jambu kembang apa? jambu modiar kowe aku. Pamularse. Heeh, ladrang pamuarse dawah gending ladrang kembang jambu. Kembang. Langsung pucet raine Elisa. Iya pucet. Piye tok tampani ra 500 ah. Balekke wae Pak, balekke mbangane mlethek ndasku. Ya, mangga. Yen kowe Ndek kewajiban berat kowe. Napa? Mengko kowe bar nembang aja lamis iki. Nggih. Ngaturi Pak Wakil Bupati tindak ning dhuwur panggung. Oh nggih, siap. Wis urusana. Oke. Nek kowe kurang ajar awak dhewe ra iso dundang mrene meneh. Ya. Beres. Kudu sing sopan. Nggih, sopan wis sopan janji wis aku ya. Heeh. Becik halu wong prasaja Regane Pak Wakil Bupati ya wis ngejob awake dhewe. kapan? Tak bunderi saiki nganti bolong. Agustus 2020. Agustus. Wah, ya aku sedih jatuh pas eno. Ambo. Waduh. Nek ra ono aku engko mumet kowe mikir sejarah-sejarah. Sapa? Ngejak aku. Piye? Ya kowe ngejak aku kita di petingan ku nanti engko mikir-mikir sing abot-abot nehno aku. Oh iya, siap. Iya. Aja dibuang aku eman-eman. Ora bakal tak buang kowe selawase pokoke. Nganti aku tuyuk-tuyuk nek aku isih iso mayang tetep tak jak. Yes. Ane ngopo ya payu? Ha iya. Wong wis Payu wis. tuyuk-tuyuk kowe ya wis tuwek wis ora ayu. Iya. Kaya trewelu. Termelu ki apa ngerti kok? Trewelu, aku reti mbiyen aku iso numpak apa sepur trewelu. Kelinci. Oh, iya. Termelu. Nena. Mong walengku aja lamis Neno. yen kowe seneng lamis gampang kena ing bebantu Tumraping pasrah. tumraping sarawungan Neno. mbok aja demen lamis Neno. seneng
Buka benang, Mas. Yuk. Wis diaturake saiki penyanyi Bapak Wakil Bupati Semarang. Yo. Ayo monggo katuran tindak ana ing dhuwur panggung Mbak Elisa monggo. Yo monggo Pak Wakil Bupati yo ngger. Turuk turuk turuk. Sugeng dalu Pak Wakil Bupati. Sugeng dalu Mbak Elisa. Nggih. Ajang atur napa kagem niki warga mriki Pak niki acara mesti dusun. Nggih. Mbok menawi wonten pangandikan menapa? Nggih, sekedap mawon nggih Mbak Elisa nggih. Nah Mbak Elisa niki ampun pinarak kersanipun teng mriki nggih Pak nggih Bu nggih. Nggih. Dikerjani sekali-sekali teng mriki ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu, salam sejahtera katur sagunging para rawuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Wonten asalipun para pepundhen persepuh bini sepuh aji sepuh ingkang satu dat kinabekten. Wonten asalipun panjenenganipun Bapak Sekretaris Kecamatan, Bapak Lurah, Sumrambas Doyo, para lembaga kelurahan wonten ing Pojok Sari tansah kula hormati. Wontenipun Ketua Sedaya Panitia wontenipun acara Merti Desa wonten ing lingkungan RW Gangsal Rejosari tansah dadi hormatan sagunging para rawuh tansah kula hormati ugi Ki Seno Nugroho Sumrambas Doyo rombongan tansah dadi hormatan. Langsung kemawon awit betalipun sampun sauntawis dalu kepareng kula silaturahim ugi kala wau Pak Bupati sampun rawuh sampun ngendika wonten sanipun sedaya para rawuh kepareng kula ugi atas nami pemerintah daerah Kabupaten Semarang derek mangayu bagya wontenipun acara Merti Desa wonten ing Rejosari Kelurahan Pojok Sari mugi-mugi sedaya warga masyarakat ugi sedaya para rawuh tansah pinaringan sehat walafiat. Amin. Tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Tansah pinaringan ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah ingkang barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pembangunan wonten ing Kelurahan Pojok Sari, Kecamatan Ambarawa desa tambah majeng. Insyaallah sedaya tambah sejahtera amin ya rabbal alamin. Ingkang kaping kalih kepareng ugi kagem nguri-uri Kabupaten Jawi wontenipun pagelaran ringgit poros daun atas menika kanthi ugi program pemerintah daerah Kidalang bilih wonten setiap tahun menika wonten anggaran hibah kagem kesenian ugi. Tahun menika wonten 600 kelompok seni wonten anggaran 6 miliar rupiah kagem nguri-uri Kabupaten Jawi kula nyuwun aplaus kagem panjenengan sedaya. Kejaya saya menika nampi kemawon kala wau ki kala dari panggen wonten ing Kecamatan Ambarawa kanthi program Kotaku. Alhamdulillah tahun menika ugi wonten anggaran kirang langkung
sekitar 44 miliar kagem noto wonten ing Kecamatan Ambarawa kanthi programipun piyambakipun Bapak Bupati Semarang mugi saestu samangke saya tambah majeng manfaat kagem masyarakat wonten ing Kecamatan Ambarawa. Kula kinten uja kathah yang kula aturaken ingkang kathah mengke Mbak Elisa kalih sedaya para sinden ugi mengke kidalang ingkang kathah matur nuwun panjenengan sedaya. Kinten mekaten atur kula ing mbok bilih wonten atur kula ingkang kirang penggalih kepareng ugi kula nyuwun Gusti Samudra Pangsami ingkang tanpi pepindha minangka sering atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih kidalang nika kula mengke nyuwun lelagon Setya Tuhu kagem sedaya warga masyarakat wonten ing mriki ingkang nyanyi mengke Mbak Elisa. Ngoten nggih. Mekaten matur suwun. Nggih, matur suwun, Pak Bupati, Wakil Bupati. Ini mau langsung turun? Oh, langsung turun, Pak. Aku mau dialog dikit ya. Mau langsung turun, Pak, beneran? Sedikit ya, Pak. Wah, ini ngomongin tentang apa? Ambarawa nih, Pak. Senang ya. Kalau tahu tentang ini kan di dekat sama Monumen Palagan ya, Pak ya. Yeah. Dan sebentar lagi tanggal 20 Oktober. 20 Oktober, terus nanti sebenarnya 20 Oktober pada tahun silam, biar ini semua jadi semangatnya orang sini, Pak. Karena perjuangan zaman dulu ada kolonel dulu waktu mengejar sekutu, ya kan, dulu berhasil menumpas sekutu pada tahun 1965 waktu itu. Jadi semoga bisa menjadi masyarakat bisa bersatu juga. Jadi semangatnya masyarakat juga seperti itu ya, Pak. Nggih. Jadi ini kan udah tanggal 20 Desember dan pada waktu itu 20 Oktober pada waktu itu 19 Desember 1965 bisa diusir gitu loh, sekutu bisa diusir dari Ambarawa dan Ambarawa sampai sekarang bisa bertahan gitu. Semoga bisa bertahan. Jadi intinipun nggih kawula dalah sedaya menika tansah nyuwun sareng-sareng njagi raos kebersamaan. Betul nggih. Ugi njagi toleransi, njagi kerukunan kagem sareng-sareng bangun wonten ing Kabupaten Semarang. Nggih, amin. Nggih, Pak nggih. Saha ingkang paling pungkasan kula nggih ngaturi pirsa bilih kala wau kidalang ki ngendika sak mangke wonten ing tanggal 21 Agustus 2022, Pak. Nggih. Nika pemerintah daerah ugi sampun nderek napa niku nyuwun pambiyantu kidalang mengke ugi pentas wonten Kabupaten Semarang atas nami pemerintah daerah Kabupaten Semarang pun dipun napa niki ditaleni munan. Iki dalang nggih. Tanggal 21 Agustus 2020. Mugi-mugi saged saestu ngregaken ending swasana wonten ing Kabupaten Semarang. Mekaten Mbak Elisa. Terima kasih Pak Wakil. Nggih. Mboten nembang kalih kula. Nggih. Matur sembah nuwun, Pak. Wis. Tak kira arep takon apa malah ngecepyak. Ngecepyak. Yo jane arep ngomongke kuwi. Nyeritake apa ki, Mama? Iki kan kuwi ning cedhak kene, Pak. Jadi itu rutunya tuh di sini. Kolonel Sudirman itu loh. Oh, nyeritain itu. Oh, perjuangan biyen. Iya, perjuangan dulu. Kowe iki anggere wis entuk amplop kok terus ngecepyak wae. Yo semangat, Pak. Jelas lah. Setya tuhu ning ora penak-enak kapenak. Ya, setya tuhu kudu tok aturake. Nggih, wis tok tampa to amplope? Niki sampun. Ayo wis. Iya. Nggih, sakniki setya tuhu, Pak. Lah iya no, Pak Wakil Bupati nenggo kok ya. Nggih. Kula piyambak napa kalih kancane? Di amplope ditampa dhewe kok golek kanca. Diporo nggih saged tok. Aja wis kuwi tanggung jawabmu dhewe kok. Siap. Tapi aku tambuka meneh. Wah, lah ya iki. Sinden nek ora akeh hafalane ya kuwi. Hafalane ya ming gubuk asmara. Lali janjine, podang kuning, ya setya tuhu ya kudu. Ya. Pamintaku. Nah, ndak do disepelekke sa. Ya. Dene otak S2. Atut runtut tansah
sarina ing sarina lan wangine datan kinggang datan kinggang sarat lamun adoh cakete ngati yen cedhak tansah mulat sida asih pindha mimi pindha mimi lan mintuna ayo ayo bareng nimbasana tepi wajib ya sida asih Brian ya mangga aku kang setya satu wit biyen nganti saiki ing bebasane banteng kapang apa narsumunan antapku andika pangalamanku lahir batin kuwus nyata mangsa mune kurarana kandha yakti pasaksene rika ana tepi datang lesu oke rahayu mugi lesayu iya ngono mugi antuk berkahe widi ati kombong tansah limpah banyu
Mugi antuk berkahing widi andi komo tansah nimbang Suwun Mbak Elisa. Ya. Ngaturke pangapunten karo Pak Wakil Bupati. Ya. Nggih, nyuwun pangapunten dereng hafal nggih Pak Bupati, Wakil Bupati. Besok. Sakedhok-kedhokipun mengke kula ngapalke. Sik apa piye? Sakedhok-kedhokipun mengke kula Sagaduk-gadukipun. sakedhok-kedhokipun. Sing arep gedhok-gedhoke sapa? Gedhok-gedhok. Sak gaduk-gadukipun kok sak gedhok-gedhokipun. Sakedhok-kedhokipun mengke kula latin meleh nggih. Ora apa-apa. Ya. Karang sing jeneng seni yo banget kok ya sa. Lah nggih. Tembang kuwi nganti pira? Kedah. Karyane Pak Narto Sabdo Dewi nek ditungi 800 karya lho kuwi. 800 karya. Kurang lebih semono kuwi. Yo bukune we papat sajilid wae yo mumet endas nek mikir sorry meneh. Mumet mustakane nek mikirke kabeh judule ra mungkin hafal, Pak. Mustakane sapa? Kula. Nek awake dhewe iki aja dibasake. Lah jare sing apik mustaka. Sirah nek ngene dhewe. Oh nek ngene dhewe sirah. Oh ngene dhewe nggon aku karo nggonamu. Heeh. Oh, Nek iya, nggonamu sirah. Nek nggon aku ndas, ta. Oh iya. Mbane tok disiki lu wong tak disiki. Nggonmu mustaka wis. Ya, matur nuwun Mbak Elisa. Nggih. Pon iki? Ya, kowe kembali sik mengko ngundi apa Doorpress. Doorpress, Di nggih. akhir libukan ya. Nggih, Ya, siap. engko ndak ngentek-entekke wektu nek ora di akhir libukan ya. Ya, saiki gentenan Mbak. Sapa? Agnes ki ana sing nyuwun langgam rengu. Ya. Diaturake. Ya. Mbak Agnes sing nomor loro saka awake dhewe iki. Ya. PS4. Oh. PS4 ki persatuan sinden 150 cm. Lah kok 150. Lah cendhike ra jamak-jamak. Biyen ndek melu aku isih bocah ki tak kira bocah ki arep dhuwur bareng saiki kok wis anak-anak siji. Dhuwur nggih, Pak. Piye? Riyen dhuwur nggih. Biyen dhuwur. Iya. Kok sakniki mengkeret nggih. Lah kowe soalé nyecep ngelmune Prastiwi sik pojok kae. Iya. Ae soalé ngelmune Bathara Karang. Kula kalih Bu Prasak grup, Pak. Lah iya, saya tuwa saya cilik. Terus metu siunge. Ya ora apa-apa ya. Langgam rengu Mbak Agnes panyuwunan saka ki saka streaminger saka Hong Kong. Ya. Nggih. Ngono ya, Mak. Ten Hong Kong siang napa malam nggih, Pak? Aku ora ngerti, kowe tilikana dhewe Malam. Oh nggih. Oh nggih. Keletan Selamat pirang malam jam dari aku ora Hong ngerti. Kong. Heeh. Hong Kong ki wis SMS karo aku. Nek ora aku sing maca ora ngerti, Doan. Untung aku ki iso menguasai 6 bahasa. Waduh. Kowe kuwi ora iki lho wacane. Pripun Pak wacane? Lho iki rungokno nek ora percaya, nek kowe artine ra dong nek aku dong. Oh nggih. Tungkok siu to pangtong. Cung to mok cia to fosi to kosing ranggam rengu. Wah. Oto sapa ta ceo mata siji mata. Boyo ngono tenan. Oh iki ming cangkemku ana. Ora usah percaya. Ya. Ya diaturke, dibawani sik. Ya. Nggih. Memanise merak hati Suarane banter ya. Wong cendik lemu siji ngomong, loro ngentut. Oh iya. Banter asli. enggak mboten kula Neno. bacaane mung prasaja
manting. Montang manting. Mangga telibokke dandut konjokan. Ya. Sanana Sajak ikaton prasetyanku nadyan geger walek watu nanging kok nene katuwang uripe apa yo tete jodone bebasan bebasan sa umpama kaya ngenteni kumambanging selelangke dadine ampang ranteng kayati jejuwe bebasan kontang kantri yo iya enane kono kang mas bengal angumbar katresnan Lencur aku was gajah
Agnes Yanandasari. Ya. Nggih, 3 juta nggih, Pak. 300. Senengane kok ngundak-undake ora. 300.000. Heeh. Lumantar rekeninge Mas Indra Sanjaya. Ya. Ora apa-apa. Karang saiki ana WA iki nyilakake aku kok no. Iya. Kok nyilakake kowe? Ya biasane nyuwun lagu iki liwat dalange saiki lumantar WA. Terus wis iso transfer langsung, ha ora mampir nggone awake dhewe. Ya. Guntingku nganggur iki. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Kabejane dhewe-dhewe rezekine dhewe-dhewe. Pancen ya ngono no. Ya. Iki sinden 10 iki ya bakal migunani kabeh. Wis pokoke engko sak uni-unine. Ya. Kabeh kudu muni no. Ya ora entuk nggon limbukan ya engko sesuk-esuk gebuki rak muni-muni. Ngawur wae ora. Njur apa-apa njur anarkis ora. Sembah nuwun Mbak Agnes ki mau. Ya. Ki le nderek aku wis kelas 2 SD. 2 SD wis melu nyinden. Nyinden ning jaman semono aku cek nganggo musik-musik, nganggo keyboard, nganggo kendang dangdut, nganggo bass. Nyanyine lagu-lagu dangdut, lagu campursari. Ya. Saya suwe tak didik iso dadi sinden, iso gelem nyinden. Wah, senengku ra jamak-jamak. Ngono ya, Mak. Iya. Mula kudu di ana tunas-tunas sing pancen kudu mengganti sing sepuh-sepuh kono. Iya, pancen bener ngono. Ya. Dibacutake. Ya.